Wes sa. Diajeng Endang Sugiyo garwan men kakang diajeng. Dos pundi? Drehemu ku lho. Oh iya, keselak sosis. Wong wedok drehem yo sing manis. Wedok kuli manol lah. Kena sosis. Lah iya. Ora sik iki kok gunjing to. Oh iya. Padah. Oh iya. Tenan kok ya. Wes ta? Wes padha. Kene arep tak benakno. Eh aja. Lah kene. Kuwi asli kok. Asli. Iki gombal. Masak deloki. Iya ta. Oh iya. Ha ta. Kaos kakine Andri iki. Ha iki katok Andri ya tak nggo. Katok mancing kae kuwi. Katok mancing. Lejing kok katok lejing yang enak mereknya lho. Mereknya apa? SMP Muhammadiyah. Aku ya kaget, Andriani berarti kok SMP Muhammadiyah ya. Ini kok ngangoh-ngangoh kaya. Ngangoh-ngangoh. Kini pemian lo garing lo, tak kebut ke. Lo kebutnya mau larak. Ya rapapa mas, wong sini silian kok ya pas cilik ya. Iya, kayak Andriani. Aduh. Sini on sewu. Ini ke tes Wundi. Wong wedo koyong ini gini nanggun aku cepet meteng tenan gini. Lah mbok Mas, piye? Aku mbok nganti mati ra iso meteng, kiamat nek aku meteng. Sebabe piye, Dik? Du. Halo. Wong wedok godheke duwe apa jenggoten barang iki? Wadakne wedi bang golek wedi ning kali rekoso. Das Budi Mas Yuli. Suka panglipur diajeng Endang Sugiyo siang kalenggan lumantar kadang-kadang campur sari ringes Andrian Musik. Aku lak rene lagi pisan kita. Cah cilik-cilik dandan, aku lak dandan. Nang podoan kono mau. Cah cilik-cilik ngetone, "Galo banjine teko, galo banjine teko." Ngene. Bajiret aku ya ngono to. Wong aku ya rene pisan iki lho, sumpah demi Allah lho. Pisan iki. Ora kok kowe iki nesil aku iki banci apa ora? Ya jenenge cah cilik ya ora apa-apa. Kok i. Lah ning ngapain? Sikile mlethek kabeh coba. Wong wedok kok sikile kaya bar ngidak gendeng ae. Mat langgam nggih. Langgam riyen. Nggih, para tamu tasih kemareng lenggah kanthi mardu mati kanthi penggalih. Nggih, wau panambi yang pun saking pundi? Saking Kali Jirak. Nggih, Kali Jirak. Nggih, Kali Jirak nginep kata banci Pak mriko. Mantap, Bro. Piye to wedok kaya ngene. Nggih, wong iki sing sopan wong putri kok. Mantap, Bro. Yo nang terminal lah kulino ngerek. Ayo, Derek Dentengolan memuji kakek teman-teman kali atau teruntut kakek nenek-nenen. Amin. Keluarga yang kang sakinah mawadah warohmah. Amin. Pinaringan lancar rezekini pun mekaten nggih Kang Mas. Amin. Nggih amin sehat sehat terus ngeten menika monggo pun mat-matan. Mat-matan. Nggih wau Mbak Is pelok 6. Pelok 6. Nggih kula diwalik selendro. Selendro. Yo. Nanjake sinden 3 juta bayarane. Heh? 3 juta bayaran. Walah wong aja tumbak cucukan. 650 era enak 675. 3 juta karo kemu diesel. Iya. Jenang kula ayu-ayu latih cewek ya Allah apa ya? Enggak oh iya lali aja lali lanang kok pada ke wedok oh iya Den, oh iya nuwun sewu Pak Lurah kena selemah semana semir pak lah kena nih ngenteni komando lanang wedok oh iya lali sorry bro suara apa nih ki ini lanang wedok sih ini nak ini kau yang ledak idran besok ini kak iya Ali Ali Neki pripun Pak? Napane sih laler? Dereng mambure putih pun laler. Aku naik ngene iki kalengan ledek, nek kalah ledek iki lenggah ngene iki lah jarenge mau ledek. Ledek, ledek mentir. Kok iso? Lek ledek loran iki ngono iki. Oh iya. Neki selai kula. Gelungan mbenjo sing mbenjo gelungane pondase to ki. Apa tau? Oh, gelungane sing mbenjo tak bening sik, Dek. Masa to, Jo? Heeh. Iki tinggal 17 juta lho, Jo. Gelunganmu? Iya. Gak pokekno. Lah sak sirah iki. Siapa tau le, Jong. Mau ganti sirah truk gak pondas truk. Yo gak enton, Jo. Lagi sedar mentok apa piye? Hah? Kenamu? Ora. Oh iya. Aku amur iki sedina teratapan iku. MC ini tiba-tiba banci. Piye John, hora, hora. Kok ketularan kue kue kok? Ya kakek. Ganti suara lanang. Enci. Sugiyo.
Aja dianggap sepele. Tadi melotrok aja mencelat. Ketut lulangi lo Jo. Gue jiret tenan aja kuwi. Atos eram. Jo ora mbledos Jo. Ora mbledos sak balone. Gombel ya. Kolapang tanah malu. Walise yo celurit lek gawe. Kena memedang sirahmu ya. Hamung ati tansah gun deli hihi. Yo yo, ndak ayo. Orang pengen kesana lo, ndak ayo. Yo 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 dek, sabar. Wih kode kan ayo ayo sama flora-flora. Yo sabar dek. Saatnya saya ngiler bewer kabe koyong ini. Ah, abunnya bodok landeng tiba ya. Alah sing masakno ya kowe. Oh iya. Ayo kake. Yo. Iyen. Iku bagianmu. Bar dipiloro nek kon bawa. Yen dadi loro gelo sedih rinten. Dalu. Sesuk kono baske bapak tentep tersolong nggih kaya ngenten iki enten nggih. Ku dolanan ning omah nggih. Oh gelung ini iki. Oke. Ketok-ketokan kewolo. Nganti-anti besok apa bakal balik. Yen bali baca ku lo katampi langgami pun diajeng sih ini kau anggo kenang-kenangan temanten ya mas lo konsol sungguh ini pedise ngerti bolong kok ya kok sih gak nyanyi es tintani tolong trek ya anak ya kayak ngagama ali aliku pamrihe aja alam marang aku ngatian kulo boten melu besok sesok wis poso. Kowe ya poso? Sesok insyaallah. Engko bengi tarwah aku nganggo ruko karo sarungan. Nggih. Ngisore nggo sarung maksude ngono lho. Lah kok sengklen ki piye ngisor sarung dhuwur ruko ki? Kan bisa du. Aku poso dodol mercon masuk ben. Bledosi manemu kuwi. Wong poso kok dodol mercon dosa. Nek awak nek sore kan yo ora apa-apa kuwi kan yo halal. Mengganggu kenyamanan berpuasa. Long break kuwi lho. Oh long break tir. Pilihanku
libur sautawis lumantar di kanca campur sari Andrian Music pimpinan Adi Mas Andri pak libur lumantar di Mas Ayu Indang Sugiyo sing elegan bisa kita duci meronok Alhamdulillah deh. Sak yuto seprapat loh. Tanggapane iki. Aku numpak truk rene iki. Penyanyi papat ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Andrian pucet iki wis biasa wae, Bro. Ya. Kuwi jatahe ra pucet ya wis ngono kuwi pasuryane iki. Masak ta? Butek ngono kuwi. Halo. Enek kemajuan sak dadi bos. Lah iya. Jame anyar. Mereknya apa? Royco. Jam le melek Royco iki padake bumbu masak. Lah kok kecrak-kecrak kuwi apa hadiah, Bro? Hadiah ciki kuwi mau. Ya alhamdulillah. Ji, wilujeng siang Bu Lurah ngaten wilujeng kelenggahipun. Mbok bilih ngrasakaken matur apa nglandak, Bu? Saben lho ora apa-apa, sing yeah. Kan halal. Sing penting halal bener. Duit. Iya toh timbang nyolong mirang-mirang ke sedulur. Dosa. Lebih baik nek aku ya nglandak kok ngopo. Amal koyo ngono arek ya ora kok nglandak. Pak Lurah. Ndomblong nganti kok banci kok koyo garangan ngono mesti. Ana digodhog mboten saged medhok kok, Pak. Heh? Digodhog mboten saged medhok kanyel punan iki. Nek ngene iki ya wong wedok ora bakalan cembuat dipangan apane. Apane? Lah ya nek koyo jelas koyo ngene iki ya iso meteng. Lah ya dudu-dudu ya iki. Ayo, Mas. Dreme iki Bu sing mboten ngwati kula iki. Lho jane keselak lho. Ji, terus pun di pawartosipun Bu Lurah? Ah, sehat nggih. Ya. Alhamdulillah. Seger waras. Nggih, kula mbok dilungsuri jari ini kuto Bu. Jari lagi dinggo kon nglungsuri apa kon? Kok mata cita. Oh, ngono to. Iya. Kedadi aku dadi Bu Lurah, Bu Lurah banci. Du du du. Ji, kon sewe. Endah rakyate le bileng ngrasakno Lurah kaya ngono. Guyu. Coplos banci ngono mesti. Gambare apa? Kablase ya banteng no. Masuk gambare sapi. Ya Allah Gusti yo teng kuasa ta. Yo Mas. Ya. Pilihanku. Biru. Kenging panuwun. Nggih, mbok pilih gadhe kelapat tempo ngapunten kula wau sedulur gegejekan kula nggih sampi saya. Wekdalipun monggo katuran. Kenging panuwun, Diajeng Ayu Indang Sugiyo lelipur sautawis lumantar Trikaja campur sari Om Andrian. Dateng Pak RT pun rampung putune. Monggo Pak RT. Dereng. Nggih, nggo keluargane terus mawon kalih mlaku karo ngenteni ngon. Ngenten. Terus niki nggih kenang-kenangan kados satur kula ngajeng amonge tamu putri madhep tendalan mriki madhep ngetan. Ah monggo, monggo. Eh, nembang bareng. Monggo pimpinanipun. Caping Gunung. Caping Gunung. Weh. Nggih. Oh, ibu-ibu. Engko pemimpine Bu Wagine SPD. Ibu Wagine SPD monggo. Nggih. Ayo nah mriki ganten. Monggo Bu. Gampang-gampangan Caping Gunung. Aduh. Ya. Endang. Atas endang. Ibu-ibu cak ngadeg endang. Mangga Bu.
Monggo sinten, monggo danten mawon kok selak suwe. Pak, Bu sinten ayo kajange sewan, Bu. Mangga, Bu. Nek ora yo Pak RT mengke swaget sekalian ngoten anu diselani lagu setunggal mleh mawon. Ngaten. Kajenge persiapan nglumpukke kancane. Bancine ra kanggo. Heeh. Oke, sedika dawuh. Nah, segala lagon kagem nerantu mengke ibu-ibu tawe bapak-bapak. Nah, derek dono swanten sing kalengan kagem pangangetanget. Nimas Ayu Ani. Andrian. Oh, pun siap, Mas. Pun. Pun. Hei. Mriki. Asik, asik, asik. Monggo RT sing enten lho mriki. Asik. Asik, asik. Gua Bu Marni BA. Mriku. Niki tenge. Lagon apa dawuh? RT ini gadah jeneng danten apa? Pun monggo. Anu langgam sih ya Mas ya caping gunung nggih. Bawa ora tekoki Mbah Wagini SPD niku. Langsung. Mike si jingkas. Wah, tenan nggih. Nuwun sewu kula nggih Bu RT niki. Nggih. Monggo. Jejer gen ketok leh pinter kaya RT kok pinter-pintere kok ngono. Ah. Ah. Srendro apa pelok? Srendro kaya biasane. Srendro, Srendro. Ya, Mas. Karo goyang-goyang kaya ini karo linggah. Yeah.
Bandung.